Iki guys, hasil tanam singkong Papua. Usia 1 bulan, wis dhuwur. Iki winae bibit iki bacok langsung cepno, guys. Iki ya bacok langsung cepno. Nek masalah wineh sing enom apa tuwek menurutku padha wae mesti tukule, guys. Tapi nek iso wete sing gedhi, nah kayak rada gedhi nek satu jari. Hasilnya bagus. Iki ngambil ambruk-ambruk, guys. Satu jari. Ya nek sing wete gedhi, ya kaya ngene iki, guys. Kokoh wete. Kokoh. Nah iso nek ngencepno sing jero, guys. Nah, gak usah dawu-dawu. Iki urip kabeh, guys. Iki urip. Mana kok rada kalah saithik. Iki nasi gedhi ngene iki, guys, hasilnya, guys. Nah, masalah lemu ora tergantung lahane, guys. Apik ora. Nah, sing kono lahane apik, guys. Resik, kene iki suket memang. Urip kabeh, guys. Urip kabeh. Iki memang bibite yo cilik, guys. Wis ndak gedhi. Urip kabeh. Ngene iki, guys. Nandur beberapa iki butahe tak bacoki kop pohon induke langsung tak encepno ning kene iki. Nang nganding dalan banyu. Iki pangan uler iki. Wisan. Nah, iki subur-subur luar biasa, godhonge lebar. Godhonge pol lebar, guys. Jan nyenengno ngerti. Engko ben lemu sik. Nah, arep nggo bibit, guys, tak sarano. Iki ben lemu sik, engko lagek nek wis dhuwure sekitar 1,5 meter, lagek diambil bibite. Aja langsung ketok modot peh pengen ndang gage bendang akeh. Terus tek bacoki. Nah, aja gage-gage ben gedhe sik. Ben iso dadi bibit akeh. Nah, ini opah wis ketok ngene iki engko mbok bacoki nggo bibit. Aja, guys. Kecuali nek wete ra kuat, oyote saithik, godhonge akeh, kirane ambruk. Nah, dibacok gak apa, tencepno nah. Aja nggo pakan, gage nggo pakan. Pakan ngono wis akeh nggo pakan. Iki pakan jek akeh. Nah, delen kas jagung iki rada anu engko tebone ngisor beseti pakano ya nek. Ngono, guys, ini, guys. Wis mending singkong Papua cepet